Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro ya anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo Cok, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados.
luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Pak Ngarepe Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan. Piye kabare sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses le sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Doane wong. Saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono ki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke angger kok jaluki bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih ndudhahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Triya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Mestine ana sing duwe wis apa mestine ana sing duwe wis apa mestine ana sing sing metutuk yen duweku Iki piye wek sapa kan mestine ana sing duwe mah iki piye wek sapa kan
Iki wae sapa? Iki wae sapa? Iki piye? Wae sapa? Lintang, lintang sapa ya? Mestine ana sing duwe ya Mas. Iki piye? Wae sapa? Lintang. Mestine ana sing duwe Wae sapa? Lintang sapa yo? Oleh Pak Lintang. Iki wae sapa? Iki lho kawan. Iki lho. Iki wae sapa? Tang lintang. Pun Pak, pun. Bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken iki sayu anakku wedok iki aduh. Kene nduk, bocah ya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas loro SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek ning pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula tenan. dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Kene. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tekon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salah. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus
apa, Pak? Omong, lek wis dodok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Be. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, jajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindhu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya. kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruke pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedegne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne ditembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lemu nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu?
Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. Wih, ngisor rokok iki lho enek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Suwira ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. wih. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi, Nggih, Bawi. damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengaken, nggih. Nah, Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kaya langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih, Sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budhak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng. Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh nggih, mboten Nggih, napa. nggih.
Monggo, monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan genang wetan sagara. Oh, dalange celuthak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nake-nake Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los, Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo, Gong, tangi, Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke konyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik Banyuwangen ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kalivya belambiangan. Hei belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger. Mumbul Gong. Ndolot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten miteng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tetno. Tasik tetno. Oh nggih, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non nun Berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara
ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Jelalit napa nampak gerajakan? Gerajakan. Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Ayo.
Aja lenggase terakhir. Yes. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitir Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitir Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Para subscriber Kultali Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Nggih, matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita.